Mas Paina ampang. Kon nglunggui ngarepe. Mas Dren. Nggih. Kon nglunggui. Mas Barok jawane joget terus Mas Barok. Mas Barok dereng. Dereng. Mas Barok iki dereng monggo. Nah, di absen tunggal-tunggal. Leres ya, datur iki. Ojo lali pawene.
Srito ingkang kagungan gubuk asmara. Kepareng jumeneng dari Suko Parisuko ngrerengaken acaranipun penyebut Bapak Budi. Luar biasa. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak aku leren ning kecakak kebak tulisan warna abang tondo isih siapa ayo malah ya ora mungkin monggo ingkang kagungan gubuk asmara monggo pamit gubuk kae nyuwun pati wiwit tembiyen saiki gubuk kae kebak Srito wayah wengi nganti gagap rino. Dorang gareng plaosan Sukamara. Kok ya gak ono sing moro ya. Nggih. Anu Pak, nek ora tak kaene paitan ya Pak ya. Nah, Mungkin iya. bos kecil ngadeg, Pak Men ngadeg kalih Lah Onje. nggih, heeh. Nggih. Enggak Siap. sing duwe sapa, Nduk? Tenggo. Dalam Siji. tunggal. Sing kaya biasane lho, Mas. Kaya biasane iki ya. Tak kira 2000, Nduk. Ya wis iki leh serapake. Nggih, iki syarat. Nggih, matur Awalan sembah yo. nuwun Pak Tris luar biasa. Nggih. Oh, ana Ica barang. Cak. Nggih, tentunya penghormatan batur menyebut keluarga besar dari
Nduk. Tembang kangen. Tembang Tembang kangen. kangen. Diwalik Mas. Engko bar ki engko ana bos kecil. Ana lagune Pak napa? Loso. Wah, bos kecilnya pokoknya berbau-bau seraginan. Siap. Nggih. Biasanya kelangenane kaya iya sok Sing ngalih apal janjine. jenengan lho, Nggih, yo, lali lali janjine Siap. garwane wong liya. Oh, Niku iya. bosnya enggak jauh dari itu. Nek Pak Loso ya biasanya ya Mapak sinden. mapak sinden. Nggih. Diatur ke Pak Dek ya. Siap kepareng sama kita. Monggo telaske Mas Tris. Wis tutupen aku nek Ayo, gak tau jenengan. nek nutup ini kan. Aku nek buka seneng nek nutup mah porah kerek laler. Malahan. Kerek laler porah. Tetang sajroning hati Tasih kinakani pamudhut saking penyambut keluarga besar saking Magetan Jawa Timur. Keluarga besar Magetan monggo. Monggo keluarga besar Magetan.
bos. Ya ayo ikut joget nih. Ayahnya dari joget. Iya, iya. Iya, iya. Luar biasa. Ayahnya yang mana? Ayahnya yang mana? Walah. Wayah wengi dan mesra wis suwes. Aku netes nganti saksikan ku nangis. Wong sing tak tresnani teko ninggalake aku. Sun-suning uripku yen ora ono sliramu. Sumenire angin tansah putut kalbu rasa apa-apa aku wilorone daku Sekali lagi tak kepatan, belakang kamu saking magetan. monggo bisa dadi topo Mugi saged dados jampi sayang. nandang goyang rinawati sangu sini sama kakak Acara-acara ini Pak. Lewat tembang kangen aku nitip tresno. Apa pancen sliramu wis ora krasa. Lewat tembang kangen aku nitip sayang. Tresnoku mring sliramu ora bakal ilang. Apa lali apa pancen bisa ngerti sabarane aku mung sesenyangan ngenteni kaline entemani sesembuh lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Aduh luar biasa ya Pak ya. Alhamdulillah. Nggih, monggo. Mas Tri sekolahan matur sembah nuwun. Mbak Rusmini. Mbak Anissa, kula cekek matur sembah nuwun. Ya pindah ning tiket meneh no, wayahe. Nah, wayahe iklan kok lanjut nggih, Pak.
Matur sembah nuwun bos ribut. Nggih matur sembah nuwun mugi lancar usahanipun nggih. Amin ya rabbal alamin. Aja semat amung sira kang bisa nambane luar biasa ya. Monggo Mbak Kasil. Monggo Pak Loso. Angel ya. Prakarya Sesarangga Audio Sound System. Alif Sak jos itu. yes go.
Monggo juragane murai. Oh, nggih. Mas Bro. Monggo Mas Bro. Masih bro. Jurakane kuing ke Mas. Nggih, monggo niki pun ditimbali kalih Pak D kula. Nggih, Nggih, monggo. mengke PKM ngadeg monggo. Niki sarana niki kula nggih. Mengke Nggih, monggo, ya, Mas Duk. Bro. Pangatake Pak Diloso. Oh, nggih. Yuk, ditutup, Duk. Monggo. Syukur bisa Monggo sedherek-sedherek saking Pacitan. Saping gununge teater kene iki nggih. Pak Diloso, pangatake teater iki. Monggo Pak D. Senengane Pak Diloso, Duk. Lai kurang ya butuhmu isen-isen srunting laut. Pak Diloso. Monggo Pak Min, Pak Ali. Ayo nggih mriki nggih tancek-tanceken. Setelah jam 10 iki nggih. Asik, Bang Pak Min. Yen ngono aku sing kleru apa sing kudu tangan arep kabel apa nek wis ra ndi apa-apa duwene kalih gerobak arek L497 spesial untuk Pak Diloso. Monggo aku seneng nganggur mangan turu karo mimi. Mimi apa tuh? Pak Diloso ki kelanganane mimi kopi yo. Monggo pasukan Badik, mangga. Spesial untuk Pak Diloso. Aku njaluk sanggup pacul tumandang angkara sawah. Sing mangga spesial untuk Pak Diloso. Erik lai kurang ya butuhmu isen-isen srunting pawon. Untunge Ica wis luar biasa Rik. Monggo pasukan Batik, pasukan Batik.
Aku ora pinter ngetokke ya. Mas Bro nyun pangapunten menika Sasmito pemilik kendaraan B1298 BLD tentunya digeser terlebih dahulu, ada kendaraan yang melintas. Sekali lagi B1298 BLD. Nggih matur sembah nuwun. Monggo. Parkir, Mas. Parkir. Oh iya, oh ya sini ngukir. Janjani kowe ning ngendi gelagatmu saja diri hatiku kusuk jodoh kowe kencan kekaroman
gayang. Monggo pasukan batik. yen kebentuk pipimu mesti tak ciwel ciwel lalah ciwel. Kandel ora, hae Mas Grandong. Mas Grandong sing duwe bakso. Baksone gede-gede. Aku ndelok ning etalase. Jan-jane kowe ning kelagatmu saja nyupriyane hatiku sujud kuwi kencan karo wanita liya. Mas Tresno Monggo ingkang kagungan loro ati loro. Diteruske nggih kersane gayang. Monggo Pakde Rasa. Pating. Kurang apa aku iki dadi wong piye. Belas ora ana sing kurang lho Mas. Kurang apa aku iki kone tresno. Ning nyatane Ning nyatane sliramu larane ati. Ati tatu Matur sembah ora nuwun. bisa ditambani. Mripat iki ora bisa tak gedhe. Weruh sliramu jejer dheweke. Agama Tresno medhot taline asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Asik. Monggo Pakde. Liya tresno aku apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelane Monggo, yang punya loro ati loro. rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Wis milih milih aku apa dheweke. Wis milih dadi bojoku apa bojone. Bola bali gawe gelaning rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Sing tak suwun ing kalo maring eling marang keluarga Monggo, Pating. ayam tentrem pangajapurin lan wengi Garwane ku wong liya. bali aja gawe larane Bos kecil mana bos kecil yang punya
tidak Pak D. Disangone Pak Ateng nggih. Dek. Eva nih pinter tenan bos. aku ngeliat. Iya. Bos aku urung bos. Bos aku urung bos. Bos kecil bunti karo Wong Lia. Satu kali lagi ya, spesial untuk bos kecil. Nggih. Mangga. Neng ngopo sliramu tinggal aku kaya Pak Jumali monggo. Pak Jumali. Kalanganane lewung kalih lintang asmara monggo pareng jumeneng. Wong ayu sing tanasari wengi aku ora bakal mung sliramu papujane ati Nadyan Siti sanang ketemu nanging gedhe nerasa tresnaku rina wengi lah tenan to gak apa-apa jari Cak aku wis kebaca nanging ati tunggu gawe lara Pak ketoke Ica ki diajari Eva iya bener iya anu gurune Ayo, niki seragenan wonten melih napa mboten? Nek mboten kelangenane Pak Ateng iki biasanya ala-ala Lorenza sono. Yang kayak singkong keju atau tambal ban itu biasanya. Masih ada nggak seragenan? Cukup? Hampir jam 10 diatur ke singkong keju untuk Pak Ateng, kalih mengke tambal ban, bar niku mengke kula kondur kalih kanca-kanca. Senten bos ini. Jengguyu Pak. Ditutup dak? Neng apa sliramu teko tinggal aku kaya sareng bekasa atiku arep gustiku lan nyuwun ngapura Pak Ateng ini spesialnya untuk Pak Ateng ya.